Saya mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua, mawar melati semuanya indah. Mas Rino kangen hati Sragen bergoyang. Ayo Mas Rino, pasangan batik monggo. Sragen digoyang bersama dengan Moro Tresno Sukowati. Suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku biasa memel ati susah kangen sliramu mana di mana anak kambing sayang. Lu wong kita anti-anti, aku tetep nunggu Amel bali. Asik, enak ya Dek? Enak Mas. Rasa kangen ra bisa mari, ya mung Amel kan bisa nambani. Mas Rino, menika pahargyan wonten ing dalemipun Bapak Sumadi dipun garakan langsung live streaming bersama dengan Srafoto. Kemukus bergoyang. Rino wong kita anti-anti,
kuku sing dupa kumlun. Kemukus bergoyang asik. Kok boten joget? Sragen. Ayo bae. Tak gendong kemana-mana. Sik Mbak Dari masuk. Ora kaya pasukan bandeng monggo mriki. Tak gendong kemana-mana. Iki bocah yo celintisan ana dalan sing padang yo. Lah lho. Di. Entuk colongan lotus. Kowe ngerti sing dikarepne Mbak Dari wi? Piye? Kowe golek dalan Padang. Tegese dalan sing jembar ki Lah lho, iya, Mas. golek dalan sing Padang. Bocah kok gledis kaya ngono. Ora. Loh, asik. Joget